Lho diteleh kene karo buke. Aku mi. Kene lho tak kandhani. Nyapa? Kowe iki moh ki ngopo? Kurang akeh. Kurang akeh. Iki wis akeh lho. Iki Piro? tulisane tontonen. Piro? Iki tulisane piro? 100. 100. Iki piro? 100. Wis piro? 200. 200. Iki piro? 100. 100. Iki piro? 100. Totale wis piro? 400. 400 tambah iki neh. Iki 100. iki 100. 200 berarti mau 400 karo 600. 600. Iki 100. 100 iki 100. Jadi totale kabeh 800. Iki oke. Dewi guru ndi lho wi ngono kuwi? Ya ampun. Kok guru ndi piye? Lho kowe mau Iki sing ngitung sapa? Sing ngitung sapa? Aku. Kowe lah ya iki mau duwite kabeh iki 800. Ngawur. Lho piye? Iki lho enek tulisane 100.000 rupiah. Iya. Iki duduk dolar. Heh? Iki uang rupiah Indonesia lek 100 ki apa enggak 100 ora enek 800 diitung ngene. Carane ngene negara ya ora enek pajak lho. Semau sing ngitung sapa? Aku. Lah iya kok kowe iki ora percaya karo utunganmu dhewe. Loh, Lah mau sing ngitung ya kowe dhewe lho. loh, tapi iki kan 2 lembar. Nek sak lembar ki regane 100.000. Lah iya iki ra 100.000. Iki piro? 100. Iki 100. wis piro? 200. Iki 100. iki 100. Dadi kabeh piro? 400. Lah iya 400. Tambah 800 malih, Bu. Ben pas ae. Iki kuwi diparingi. Iki ngene iki to. Iki apa